sayang. Apa kowe iki tresno tenan ta karo aku? Lah aku tresno tenan lho sliramu. Nek kowe kuwi wis tresno aja sok palsu. Nek wis saka ati ya saka ati. Aku saka ati. Sing tenan lho Kang Mas. Tenan. Aku tresno karo sliramu. Olah. Rungokke. Iya sayang. Opo pancen aku kasmarati. Sing tenan. Ora doyan mangan opo maneh dolan. Pengen ketemu dirimu seorang doang ayu tambah nono rasa kangenku. Apa pancen ngono atimu Mas? Piye? Yen ngono ora beda rasane atiku. Saben dina aku kelingan sliramu. Dodo Kang Mas tambah ngono rasa rasaku. Gangsta Squad. Zo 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 Kasmaran agawe ati ratapan. kasmaran Olahmu kaya edan. kasmaran Lunga jejer katro mantenan. muga-muga iki dadi kasunyatan. Yo gangsa segua. Gereja Muda Budaya. Hey GNK Audio Amelia Nandika. Zo zo ho. Ada nyingelor Sikat ya sayang. opo pancen aku kasmaran ora doyan mangan opo maneh dolan. Pengen ketemu dirimu seorang doang ayu tambah ono rasa kangenku. Pancen ngono atimu Mas. Yen ngono ra beda rasane atiku. Saben dina aku kelingan sliramu. Jojo Kang Mas tambah ono rasa kangenku. Febri WS. Amelia Nandika. Zo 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 zo. Kasmaran